Tamayo dari kanan dulu. Herlina Malika Musik. Ya ya ya. Ma ma ma. Hey ah hey hey ah hey hey ah hey hey ah hey. Pa pa pa. Mama papa jigule ya Mas. Ada papa. Ada saya dan ada kamu. Kok temu namen dene nembe dialem ora temu teko kuwi ya. Langsung apa ngring cara dora ngono ngring. Karang ora kena krungu. Ya, salam-salam sapa dulu buat semuanya ibu-ibu yang sudah hadir di sini ya. Masya Allah, ayu-ayu wong. Tur nom-nom li. Iya, sampe mesti ngiplek kok. Apa wis entek wong sing tuwa-tuwa kene wis entek. Ambu aku to mono kan. Lek iki ora iya iso nom-nom kabeh kaya piye. Alhamdulillah generasi penerus Mas. Iki berarti sing 80-an ya 7 bulan wis ra ono. Iya, istirahat ning omah ra sing ono biyono Bu. Wong tuwa dedak pijaran tangatangi macak-macak ngono. Kang lan durung tekenan kedumak-kedumuk kedumak celak bubar malah runtekan ngono ya. Iya, salam-salam dulu Mas semua ya. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kompak. Alhamdulillah Ibu langsung kaget ha. Iya, kompak ya Bu Kaji ya. Ya, spesial bareng Malika Musik ya. Betul. Pimpinan dari perias kita malam ini. Mami Desi dong. Mami Desi ya. Yang beralamatkan di Kertoharjo. Iya, ora satu ado. Ora satu ado, cedekan mawon ke jalan kene langsung merono tembus kok ya. Buri masjid wis pokoke ngono, gampang. Masjid arane opo, Lin? Al Mujahidin. Iya, Mujahidin. Mujahidin. Mujahidin, Lin. Iya. Oh, pokoknya yang dileng, lek Jahidin ngono. Iya, lek Jahid toh. Lek Jahid ngono ya. Oke, ini di season awal ya dikasih irama persembahan-persembahan dulu ya. Iya, betul. Di acara pernikahannya kedua mempelai Mbak Leni Handayani dengan Mas Khairul Kirom, SM. Betul. SM apa Mas? Apa, Lin? Sarjana apa, Lin? Sarjana berarti apa Mas? Nek nyong yo mangan biasa, Lin. Sarjana mangan. Ya bener Mas lah, ngono kuwi. Ya nyong dasare kok enggak ya. Senenge pondok nang pondok makan ngono ya. Iya bener wis ngono wis sehat waras brigas ngono. Lah iya. Ya jajal apa Lin SM Lin. Iya sarjana. Apa? Petengi. Gua keblek maneh ngono. Ayo memang tugasnya wong lanang ngono ya. Lah iya bener. Jare sarjana metengi Bu. Ya pancen lah ya bener wong lanang ya ngono kuwi. Wong lanang gawe meteng ya Bu Gaji. Masa ono-ono kali ini. Ya nanti tak tanyain ya Mas ya, takutnya salah loh yong. Oh ono, ya wes ya. Oke. Oke spesial ya dihadiahkan buat dua mempelai yang berbahagia. Semoga panjang jodoh. Amin. Jadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Cepat meteng Mas. Iya. Amin amin ya robbal alamin ya. Iya. Monggo Pak Aji. Monggo lagunin apa Pak Aji. Dikasih irama Ruhi Fidat. Baik, yuk Ruhi Fidat dari Alila tebang persembahannya bersama Malika Musik. Yo. Kalau ada air di derju, anda.
yuniyuman namat walhaninu namat rohat tahtawi Selamat Ruhi Widyak ya, iya. Akhirnya bisa membubarkan. Membubarkan pas barisan kene. Instruksi Bu, instruksi nggih. Iya. Dipun sumunaken sing tamu dah saking mriki.